Pisan kula Yuda Mulyadi Saputra aturaken puji syukur dilumanten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat lan hidayah kita sedaya saged kumpul bebarengan ing panggon punika kanthi sehat walafiat. Para rawuh ingkang kula tresna ing kesempatan punika kula badhe nyariosaken babagan penting ngajeni wong tua punika tiyang ingkang sampun ngasuh openi lan nuntun kita wiwit alit di dewasa. Tanpa wong tua kita boten saged dados tiyang ingkang sukses. Mulane pinanti anak kita sedaya tansah ngabeki umati lan tulungi wong tua. Umati punika saged kanthi cara direngaken pun boten lawan lan tansah yodo supados tansah dinaringan sehat. Para rawuh sedaya mekaten ingkang saged kula aturaken mugi saged jalari manfaat umrah kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.